biasa wong bener kulon. Piyayu bener kulon kuwi senine pirang-pirang terus. Ya. Pengumuman sesuk ana ketoprak tanggal 11. Pas prei mangkate tanggal 12 ning Kembaran terus. Oh ya, wis ora apa-apa. Sampun Mas Dalang. Oh, sampun. Nggih. Napa ajeng nyekar melih? Anu mawon. Pripun? Mengke sing nyekar Sinten? kula tak bawa. Oh, bawa. Sing nyekar sinten? Sinten nggih? Nyuwun podang kuning. Kula tak Podang bawa. kuning. Saged mboten Mbak Lucy? Saged mboten Mbak Lucy? Nggih, saged. Nggih, podang kuning. Nggih, monggo. Dandang kula bawane napa nggih? Dandang kula banjet. Nah, wis pinter, ngerti banjet apa barang. Banjet kok benjet terus. Meneng kowe kok. Lamun arsa lamun arsa antuk jatuh krami den prayitna ing pamilih ira aja wadon wae aja milih wong ayu kaping pindho milih wong sugih ping telu pangkat derajat iku bisa keneng sambang sarang wungnya kaping lut mring kuwi cara manis manis marmanis den prayitna monggo Mbak Lucy dirokok yang kuning Mbak Lucy. Monggo ditimbangkan bapak-bapak monggo.